Yo ngawas, alhamdulillah. Tandurane suruh wis tukul. Ijo-ijo bisa. Yo ngene iki lho urip ning desa iki. Enggon sak enggon kena ketanduran. Senajan omahku ning Jawa pantas disyukuri. Mbok yo dapat-dapat sumber ngene iki ya iso tukul suruh alhamdulillah. Iya, ada isu wedep ambune. Kena ke jamu. Iki suruh ya manfaatnya oke lo ya. Sedep peran. Beh, udah niu dinggo tumpu lek senenge ra karo-karuan karo anakku. Beh, tak tukokne klambi ngene iki. Yos. Muga-muga engko bengi aku ya digawe ngono lho ya. Beh, Arep riyo niki gawe peyek suruh payu apa ora ya? Mbak, Napa to, Pak? iki lho, jajalan klambi, Mbak. Kami apa, Pak? Ya digeri ya to, Mbak. Kira ya somben to. Ya, Tak jajale, Pak. ya. Beh. Senenge rek bojoku tak tukokne klambi ngono ae. Lah, muga-muga engko bengi aku dikai jatah. Lah ngono tak walik tak ke model piye ngono. Jan bau enak paling ngono. Iso munggah ping pindho apa ping telu ngono. Piye, Pak? Ya. Piye, Pak? Wis ngomong nek sambene uwak kan, Pak. Ini kesuk ya payu aku. Bayo. Ayune rek bojoku. Ayune sak kebon binatang e. Sik. Lagi mau untuk duwe kondi tepat toko kambing. Ngene lho, Mbok. Iku mau tipine digawa tinah terus dijoli klambi ngono lho, Mbok. Iki mau Dijol iki terusan, Pak. ya iya kabeh iki mau sanggone anake iki mau lho, Mbok. Terus ke silodong opo to, Pak? Somben arep riyo Ya ora eruh, Mbok. Ngene iki terus piye ya? Tapi gak apa-apa, Pak. Yo. Apa gawe opak suruhne piye, Pak? Suruh tukul akeh. Ya ora apa-apa to, Mbok. Ngono ae apa piye? Iki kebangetan tepat, Pak. Umume wong riyo no kae, ya wong Jawa ya jeneng opak kadung. Terus opo kuwi Pak sing segone digoreng apa jenenge? Oh, rengginan, Pak. Ya rengginan. Lah piye to, Mbok? Madu mangsa barang ya kudu gawe lho, Pak. Ki adate kene bae dhisik. Lah terus lek renek apa-apa lho, Mbok. Apa piye ngene iki tulisan apa tak golek ubetan nih. Wis ngono ra apa-apa, Pak. Golek apa deleng kasih sepodo Lah iya, wis aku tak luyur ngene sik golek penggawean ngono kok Iya, Pak. Pokoknya sing halal ya, Pak ya. Ya wis, Mbok, ngono ae, Mbok. Ya, Pak. Pangesteku tanpa nono, Pak. Udah, Pak. Lah iya, golek penggaweannya ndi ngene iki. Tahun 2000 angel tenan golek penggawean. Tak mumpung-mumpung sik apa piye nah iki. Iya, panas ora ngedebilah. Poso-poso pisan. Tak njajal. Tak mumpung-mumpung rono sik, mbek menawane arek sing nari penggawean. Bruh. Walah, yo, hawane iki kok yo sumuke ram. Mbak yo wis pikun, ndeleh dhuwit kok yo kudanan. Yo wis dhuwit iki bendang garing. Oh iya, putuku kae sing ning Australia kae kok gak yo mulih-mulih, wis arepe bodo kok gandang mulih. Sing wedok pisan kae ora enek kabar. Wis arepe bodo iki lho kok gak mulih-mulih. Tapi ya ora apa-apa. Penting
kirimane lancar bae. Apa tuku kipas iki lho kok ya ora kuat bae. Akhire tak kayak kipasan. Aku tekon dindi kakak kabeh tak ubengi kaya ora nek wong nawan-nawani penggawean kaya awane poso pisan panas ora ngedubilah terus piye ngene iki lho kae bae nyapo kok kipas-kipas beneh apa ora kae jale tak paranane. Betul? Tiba lagi mau kipas-kipas nganggo dua ta betul? Bener apa ora ta betul? Iya to Le. Kate tuku kipas angin iki mbae gak kuat. Eneke dhuwit iki lho tak gawe kipasan. Lah, duwe kok muat maret iki sakjane iki. Neh, apa gendeng to, Mbak? Mari kudanan kuwi Le. Oh, ngono. Ayo, awakmu iki mau lho. Mari kondi to Le. Tak sawang-sawang suruh tembang apa gak ngerti bulan poso apa piye awakmu iki. Ngene lho, Mbak. Itu mau aku golek penggawean. Meter kondi to, Mbak. Teko embong lor, embong kidul. Panggah tak metokne gek enek wong mari penggawean aku lho, Mbak. Apa enek to, Mbak? Golekno to, Mbak, lah enek. Wah, ya tepak Le. Iki mau bae mari tuku pasir. Tak kongkon. Ngusungi ning buri. Karo gawe ngelongi dhuwitku iki lho Le. Mosok gak kelong-kelong to Le. Ya tepak, Mbak iki, Mbak. Wes, gak apa-apa, Mbak. Aku gelem, Mbak. Gelem awakmu Le. Iya, Mbak. Ya wis gendang ditandangi. Saiki, Mbak. Saiki gak apa-apa Le. Bendang teh iki lho duwe bae. Iya, Mbak. Sampai di PPP. Wis, alhamdulillah laris kambiku. Alhamdulillah bat ini kena tak gayayan kena gitu ku jajan yoyo. Tak hitungi batiku Ji, oh, 2, 4, 5, 6, 50. Alhamdulillah ya ampun. Ademe hati iki. Yoyo cekelan duit. Tapi hatiku yo cek panas ngasih TV kuwi. Gak bisa pindo dugel ngapusi aku. Terus balik nih TV nih. Iso gak jipuk nih klambiku. Wis paranane. Oh no! Kalau tompo yo kayak nyapor yo. Joget-joget ra genah. Lah iku ambis sing teko nggonanku to. Paranane. Bade. Iya, Tin. Di pada dugal. Dikerja tadi, kulit penggian cari. Pilih aja kambiku tadi nyato. Iki TV bosok didol nggonanku to. Kena itu gini kata gendok Naruto karo bisa nyata Indosiar. Ora nggonanku ora kena, Bade. Kena, Tin. TV-ne nyar kita ke Amerika Inden ya. Malah TV kaya ngene wis. Jipun kuwi bondomu, gorene kambiku. Tin, kambiku, Tin. Olah anak wedok padha delok kowe. Wis dugel ra kena diunde-unde iki. Tapi san rapindo aku dihapusi terus ditan ana jipuk ning jimatku iki.
Golek ana Google rusuh ana. Wis rasakno kowe gel. Wis aku tak mau masak sik gitu kok. Alhamdulillah kita penggawean badul. Jam lodong. Sampai kan kayaknya teman telung patulan. Itu guys. Baunya terus tuwek. Yes, mampu patokan men bareng iki kan. Boleh ke tahu. Oh no. Sajane iki. Pikun piye to mbak iki? Wis mulane poso kok dicani teh iki. Teh. Oh, dah nih kira bisa waker. Oh iya ya, bulan poso. Kuatkanlah hambamu ini dalam menghadapi godaan. Wes, mungkin barai kuat ya aku tak rau bisa es. Lah iya. Jane Badul pekok piye? Poso-poso kok dicamnya teh. Gak ngerti lah gimana geli tau wipis nih. Lah yo le, gel, awakmu lo mari tekon digoleki mbae. Teko raup, Mbah. Ki mau sampeyan yo ngono, Mbah. Dah mau jenenge poso-poso. Kayak teh iki. Mbae iki pikun le. Oh ngono. Lah piye wong yo mbak tak sawang sauger bah aku dhewe yo gak betah terus akhire raut yo ben gak batang lho mbah terus piye to mbah hampir poso itu iso tutuk ngono lho mbah ben gak mokel Ngene, le gel rungokno omongane mbae. Ya. iya mbah Ngene, sejatine wong poso kuwi nawa itu somagodi niate teko ati le. Kuwi jenenge poso. oh ngono mbah Iya le. oh iya Wis dong le. dong mbah Ya wis mbae tak nonton dhuwit iki le. ngono mbah Iya le. tak ewangi piye mbah Gak usah khusus dhuwit mbae ae awakmu ndang kerja. iya mbah iya bah jone ya yes kota-kota gila ini pangan anak karo bojo terus yo kok gedekan rumah aku dewe bah kok gak penak aku meruwitin ki bah betul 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 Enek apa to le bengak-bengok ae.
Mbah, sajane ku ana apa to balik kono, Mbah? Kok aku meruwit iki. Apa, Mbah? Ngene lho, Le. Awakmu ini nyalai sapa, gawe loro atine sapa, ndang jujur meni bae. Oh, koyo sajane koyo ora. Oh, yo Mbah, aku eling, Mbah. Aku loro atine tinah warung kuwi lho, Mbah. Nah, ngono kuwi. Awakmu kuwi lek nglarani wong yen njaluk sepuro, ben ora diganggu bangsa alus. Ngono, Mbah. Iya. Ya wis, ngene. Saiki tak bayari, Yo. njaluk sepurane bocah ya. Ngono. Ya. Wis ngene. Njaluk sepuro bocah Le. Wes, Mbah, matur suwun, Mbah ya. Ya Le. Nuwun pamit, Mbah. Nah, ya. Zaman saiki yo enek nggih barang alus. Assalamualaikum. Batin. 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 Lah. Wah, iki wong iki kok sawi. Nanti yo arek. Apa Pak De? Nggo kan Pak De? Nggih, Mbak Tin. Enak apa Pak De? Ngene lho Mbak Tin. Sepisan iki mau aku rene arep silaturahmi karo sampean. Dengar ini kalau aku mbak biasa nih tantin ngono kok. Ngene lho Mbak Tin, tak omong aku. Sing kepindho aku rene iki mau arep njaluk sepuro karo sampean. Sing masalah TV ini jeleke rusak kuwi lho Mbak Tin. Emang ya rusak Pak De, wong TV-ne teko omahku lho gak kena mekan. Kok yo ngene Mbak Tin yo. Terus Pak Idori ngene Mbak Tin. Wah, kan duit sampean Pak De. Halal gak iki duit iki? Pangkat to Mbak Tin, iki mau tas kerja ngene Mbak. Yo lho. Ngono Pak De. Sampeyan iki dadi uang sing tenar. Sampeyan ngerti to, wong sing di kuburan kae lho. Dikongkon madhep ngalor, panggo ngalor, ora brengkele karepe dhewe. Wis mati Mbak Tin. Lah iya Pak De, pemosane saiki sik urip tumindak sing becik. Ngono Mbak Tin. Ya to Pak De. Ya wis. Ya sepurone sing akeh ya Mbak Tin ya. Ya Pak De, padha-padha. Wis tak nyuwun pamit aku. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah rezeki bulan poso.